tamu kakung putri, kawis tinggal penganten sekalian Mbak Woro Ayu Anissa Putri Sari kalian Mas Bagus Dani katingal sumungkem tumungkul amari kelu yayah konjeming bantala wedana sumungkem ring sudarmanipun kekalih Rama saha Ibu sumungkem hamari kelu yayah konjeming bantala wedana lamun to pangandikanipun Rama saha Ibu anak kungger sakarone anak kungger sakarone bapa tampa sungkemmu marang wong tuamu ora liwat wong tuamu hamu memuji meminta sing dateng Gusti ingkang akarya jagat saisine memuji memintos dateng Gusti muga Gusti hanurunaken wahyune palakrama sajuga marang kowe sakarone ya nggih satemah anggonmu ngembat bandating bebrayan agung anggonmu ngebyur lelumban madyaning pabrayan agung bisa nemu sing diarani wirya harta tri winasih lire wirya kalungguhan harta wus mastani wondene wasis kuwi pinter nganti tumekeng delahan yo nggih ayem tentrem gesang bebrayanmu ngalor ngidul ngetan mulon tansah nyandunga kembang cempaka mulya rejeki sing berkah barokah ayem tentrem lulus anggonmu omah-omah sakarone ya nggih wong tua memuji muga kowe entuk kanugrahan sing diarani momongan saka Gusti Pangeran sing ngakarya jagat diparingi nugraha momongan sing iso mikul dhuwur derajate wong tuwa iso mendem jero kabeh pewadine keluargamu ya nggih para tamu kawis tinggal penganten sekalian anggenipun nyuwun donga pamuji sungkem bekti mring sudarmaning kekalih sampun kepareng paripurna tumulu Ibu Juru Rias Ibu Ani foto pangeston penganten sekalian saha ingkang sami bebesanan